mangkat awan-awanan bolo. Jam 11 awan nih. Yo karep. Sampai lokasi awan-awanan naik bolo berapa. Si anjing sudah dilepaskan guys. Hutan itu. Semoga mendapatkan sebuah keseruan hari ini boy. Ayo pasir ah, golek kira. Ayo. Ayo kuwi. Ayo. Sikatan dhewe. Ayo pasir. Pasir ah. Ayo ra, pasir. Ayo pasir. Ayo. Hei Sarah, sikat, Boni, ayo. Obah gede, gede arah munggah, munggah. Monster apa Pak? Lumayan kok, kempol lemu kok. Oh nyemplung bola, gue sih. Enak-enak ta? Lupet bola manan galo sak gulu jerone kok. Ora apa-apa lah, semoga ning ngarep-ngarep kono aja enek. Kene. Ayo, leboni. Ja, leboni. Arah pring munggah, Mbah. Tuh men, Mbah. Hei, Sarah. Ayo. Pring irung gue teong ini, Bos. Kebuka kono kamu. Kowe bola sikat rara dhewe lumayan iki. Sak lengan. Goreng dah, goreng dah. Goreng dah. Bola kena kirik malan. Lumayan ya nang. Kowe no. Yes, sikatan dhewe ra. Oh, paling cilik iki bola. Ngeleng pisan, cilik. Mungkin lebih ketok kewane ya. Boy, apa nyemplung? Cilik. Ketok lho. Belum ketemu nak. Sikat Cewi. Rara. Ngoyak ketok e. Kae lho rono san. Kan dhuwur ga lho. Terkena kayak bola. Cek dulu. Sikat ro kirik meneh. Poin lagi bola. Golek-golek no sing oke no. Terpantau yang barungan bola. Dhuwur kok ngen dicek sik. Nang kono kuwi kire, Pak. Kono. Perane isor ini. Wis putusane tinggal ae bola. Pringe katmu diogrok-ogrok ora gelem metu kewane malan. Pringe terlalu runggut. Wis sampai ngomah bola, poin loro wae cukup. Iki lho berburu dilu Iku ndelok jamu ber. Jamu ira, Pak? Ndelok jamu ta.
15.47. Singkat, padat dan jelas. Jadi jenis buru secukupnya ya ini. Oke no, cukup diri saya bolo. Oke, terima kasih. Oke bolo, jadi sak wajan dulu. Masane Mas Pajar iki berandal iki. Oke no, sak cukup ya. Rica ngeri Mas ya. Oke. Yang penting utamakan itu madang dulu bolo.